Omah dawane koyok sepur, akeh free-ne, rek, yo lah. Ndek mburi omahku iki omahe ready unit. Ukurane 5 kali 19 lho, koyok sepur, gerbongnya sepur. Free-ne apa ikur? Paker. Kanopi full. Gragal iku lho akeh free-ne, AC, pompa air, pokoke akeh. Terus omah iki lokasine nduk lingkungan perumahan, sepilo tonggo, Cak. Lho, wis kayak perumahan, rek, yo. Dalane wis cor-coran, dadi tenang ae. Gak gemrotak yo. Lah, salah siji free-ne iki, regane piro kur? Ya deloken sampe mari, rek, videone yo. Lah, iki wis free pager sing super jumbo ngene ono, deloken ta. Ono saringane yo. Lah, langsung mlebu rene, Cak. Carporte kuwet, rek, yo. Lho, mobil apa los? Pajero, Innova, terus apa? Fortuner los nang kene. Nek bis bis cilik ngono isih emot, rek, yo. Lho, kanopine full kabeh free sak apa iki AC-AC ini. Nduk kene yo sik ono ruang tamu outdoor, rek, yo. Lho, kena gawe rasan-rasan, kena gawe arisan, kena gawe cangkruan, kena gawe gibah, wis pokoke kena gawe apa ya, rek, yo. Pompa air yo ready nduk kene sak sumur-sumure yo. Lawang iki ready, kusene nggae alumini, lawange kayu, langsung mlebu, Cak. Kamare, rek, yo ono telu. Lho, ruang tamune gede, free jam dinding sing gede, lampune boys yo. Lho, plafone yo wis apik. Langsung rene, Cak. Nduk kene iki ono kamar pertama yo. Nah, kamar pertama ngerti dhewe kena nggo apa? Kena nggo iclik, tak kei pendingin ben lebih mesra yo. Free teko aku. Ono jendelone, tapi aja lali ditukokno gorden, nek ada gorden sarungi bojomu suweken. Ruang keluarga sing super dawa lah. Iki ruang keluarga kena gawe ruang makan, kena gawe ruang nyantai, kena gawe pertemuan keluarga yo kena yo. Plafone drop ceiling, rek, yo. Boys. Iki kamar kedua, Cak. Nah, kamar kedua nih yo, gede gak kalah karo kamar pertama, ono jendelone yo. Nah, tenang ae. Langsung nang kamar ketiga. Nah, jadi kamar kedua mbek kamar ketiga iku jejer ya, ono jendelone cilik nduk kono yo, rek, yo. Nah, terus nduk kene iki ono pintu anti lamuk. Nah, soalnya nduk mburiku ono dapure sing super gede lah. Free kitchen set yo. Loh, wis wapik ngene kari manggoni tok. Pokoke sampean tuku omah iki kari manggoni tok, rek, yo. Terus kamar mandi sik ayo. Nah, kamar mandine klosete wis duduk, tong ready, nggone sabun ready yo, wis keramik. Dadi anti rembes-rembes. Kena gates wong 15 20 semut. Nah, iki lho. Free watu alam yo. Watu lho. Free grakal sing wake, warnane ono sing putih, ono sing ireng, watu hitam yo. Mbok ijem kesandung watu hitam tem terus dhewe. Lah, untuk kene ono nggone gawe apa iki, rek, yo? Gawe umbah-umbah kene, gawe wudu kene, terus jemur pakaian nduk kene, rek, yo. Lho, soalnya nduk ndukur iku los. Dadi wis paket komplit omah iki, soalnya ukurannya gede. Wis tak jelasno nduk kene ya, rek, yo. Omah iki ukurane 5 kali 19, akeh free sing tak sebutno mau. Regane 350 juta nego. Gak iso kredit, sepurane. Cepet-cepetan tapi, rek, yo, soalnya jarang-jarang ono omah kamar telu modele ngene iki wis ndang digas. Lokasine nang Kur? Iki lokasine nak Boteng Menganti, cidek karo SMA Boteng, rek, yo. Wis ngono info teko aku, nek pengen takok-takok apa pengen survei lokasi omah iki langsung WA nomor ono bio profil. Gak usah sungkan, gak usah izin, tak tunggu seranganmu kabeh. Urip sama-sama kurang siji swarga. Bye bye.